Bagai diri yang beraya yo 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 yo. Wong itu kok iki dong hey kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu eman taras ayumu gak beda karo atimu rungokno suwun sampun ana ngancarine saben dina pon ngesakno Pak Tik urung mek makan dus nggih ngesakno tamune awit jam 11 wis sumadyo Mas kampret dalem Bu apa kolesterol kolesterol sing bener ora ngono lah napa Mbak kolesterol kolesterol monggo telore jeneng monggo saking kula Mas Kampret kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam kunjuk nggih pun Rama Yai Rontian kapan kula dherekaken Cengkareng Walgan sampun ngaturaken khas Tungkara sawetawis monggo